iku lanang. Gembretek ngopo? Jare pakmu. Oh iya. Mangdi saiki Pakde. Iya iya. Gegarane wong akrami. Iya iya. Jenenge juragane. Tutu Bondo. Tutu Rupa. Dia juragan Mas, dia juragan suarane apik, becik. Terus lomo sisan. Biyen mantan MC to, Mas. Ketoke. Suarane dek apik men to, Mas? Lho apik ya. Lah apik juragan. Tak ukir MC-ne. Lamun ati pawit tane sanya apa Mas Jono biasane Mas Jono telotok di sapa ya dereng mengke gang 100 sok anu nek biyen 500 mbok saiki Mas Jono sebenere aja lali tresno si sedemane. Oh, luput pisan kena pisan yen gampang kacindul ya gawang MC sapa ki mau sapa sapa anune sapa gurune sapa sapa dalange tersangka teguh. Tersangka teguh. Ora, teguh. Eh, Mas Teguh, nek kowe iki cemburu karo aku jajar karo bos iki ngono. Ora usah ngono. Kowe bengok kok iki. Wong nek arep nek arep jajar karo aku kok sik ya. Giliran kok yo. Kowe rene kok piye? Tak nyedram. Bawa langsung mencolot to. Kok terus arep nyengkake wong sak panggung kowe. Kowe nek cemburu ngomong kok. Niara nek kene. Saya ngantuk-ngantuk kan terus tangi yen gampang luwe anu nen anu cok delok anu nak anu lantenen kuwi luwe tangane bontonen gampang ora kaget sik tak delok sik ora nyekel kok ora nyekel kan. Yen gampang angel kang langku elok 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 tan kenoti numbas arato marai tatapan Mas iki mau anu biasanya tak gawake sate sing bekonang kae kok iki ora tak gawe. Oh dadi nesu iki ora digawake to monggo bawa kok tatapan. Jujur orang gawe gelap, mula aku ya nimbangi
Siapaken kados tahun kemarin nggih. Tahun kemarin 500 niki nggo sak yuta ngono ya, Pak. Thank you.
Aku mbiyen yo tau ngono, Lin. Mbiyen apa yo ngono kuwi? Aku lha. Tau ngono kuwi, Lin. Mbiyen ora ngene iki ta. Tangkepan kok. Tangkepan to? Ah ya. Mas, Mas Nganten. Bisa bahasa Jawa mboten? Saged. Rencana mau mau anak berapa, Mas? Kenapa mbaknya tak ketawa? Rencana mau dua, mbaknya berapa? Hah? Dua, berarti empat, Mas. Berarti empat. Mas Nganten piro? Loro. Mbak Nganten? Loro. Empat. Wah, oke. Bisa tayang bareng, yuk li, cakap ya. Nantene bagus, sing itu ayu. Aku kok kaya tau ngerti sing kakung lho, Mas. Sapa? Sing kakung kok kaya ora asing ngono lho. Ora asing kok ya. Maksudnya kaya tau ngerti ngono lho aku ki. Kok ya ta? Heeh. Nang endi? Heh. Cesari. Masukin ya, Mas. Masukin. Yuk, nong nong nong. Dadaku. Susah
pamundhut wonten Loro Wuyung ugi jeneng Gragas wiwitane wiwitane handerek sa kesel terus ini pria bagus kan olah budaya Sony yo apik sawan menyang kutha dolan nang kutha gedhe ngono ta iki. Umpama kene nang endi, Mas? Ya ning kene iki nang Medan. Gajah Mada. Gajah Mada. Gajah Mada iki apa? Hah? Adol pakan manuk lho. Kuwi sing tau roh ya kuwi. Dolan pakan manuk yo, Nan. Kuwi apa kok nggon apa kok? Ora mudeng tenan kok. Ya nggon dodol pakan manuk iku mau. Iya. Coba aku. Nek pengen dodol pakan manuk ya ndang rono. Sis aku terke ya. Iya, aku bengi wis langsung ora apa-apa. Wah, ya gone terus. Bendoro terus ka. Yung yung. Selendang kuning kang sakit. Arjosari. Rejosari. Jenengan nate mireng ngincangake alis, Bu. Ngincangake alis niku sing pripun, Bu? Sing piye, Bu? Ngincangke alis. Pripun, Bu? Apa alise dicincang? Ora dicincang. Oh, lha piye? Ngincangake alis sing ngene iki. Kaya nek aku ngejak bojoku kae. Iki ngono bojoku. Bojo sing ndi? Bojoku ngono. Bojo sing endi? Jek duwe ta? Bojoku sing biyen. Oh, sing biyen. Saiki yo cek biyen kok yo. Oh, jarar ganti. Ora. Ala ora yo ra apa-apa kok yo. Ora, ya Allah aku ketrucut, Mas. Urung. Berarti nek urung iki bakal yo. Enggak. Diloneh. Oh, dibilang mindali. Muga-muga ora. Tapi yo ora ngerti wong jenenge Gusti Allah. Terus tresno sesidjeman luweh becik paten ana luweh becik paten Putra
yuswaku, aku isi mampu ngadeni solamu. Mongko kowe bocah gunung, senadyan bocah gunung, katukaran nyerimpo. Dan lagi ngerti pora itu ya, ngerti ora? Enggak tahu, eh? Enggak tahu. Iya, mungkin ada lagu kenangan dari Mbak Nganten atau Mas Nganten nanti mau minta lagu apa Mbak? Hah? Pendek kecapot. Oh, tadi. Aku tekok nganten kok ya. Tekok nganten kok. Sinan nah, iki sing wis tau ngerti ki ya wis ngono lho. Nek ngono wis tuli, no wis ngerti. Mau minta lagu apa Mbak? Enggak tahu. Oh, atau belah durian enggak apa-apa deh. Iya nanti biar rembukan dulu Mas. Rembukan sik ya. Aja grusak-grusu. Urip ana kota gede. Iya, joget bu, monggo bu. Iya, iya.
pripun to Bu? Semangate pundi? Kalau geleng-geleng timbangi lenggang mbok yo nganu jumeneng monggo. Nganu kuwi nganu apa, Pak? Piye to, Mas? Nganu kuwi ngopo? Nganu kuwi apa ya nek cara Medan kuwi apa ya? Ah, timbangane nganu. Timbangane anu ku lho, Mas, penasaran. Oh, ngono. Ha, nek cara Indonesiane timbangi nganu, timbangi oh, penasaran. Padhi. Lanjut ya, Mas. Oh, nggih, monggo. Urip ana kutha kene kulina.
tekan mulute bandho. Sampun ngatur pamundhut saking jeripun Mbah Royo. Terima kasih. Matur suwun. Jan iki enek-enek sing sing nyanyi njaluk Mbak Rini. Nah kok Mbak Rini terus sing nyanyi ya ya sange. Go Mas Naklik pun teko Santawis mangke wonten langkamipun wuyung karo dodol gitu. Wah, karo goreng sego gitu iki. Saking bakso wak dalang ingkang wonten ing simpanglipun. Nggih, petengga. Dek, citra seliramu jumeneng, Dek. Penontonan panglipur kagem para tamu ingkang pasar lenggah. Iki ingkang pasar wonten pamundhut-pamundhut kasumanggaaken sedaya kemawon. Nggih. Masih Mbak E, Pak E ini lagunya apa ki Pak? Lagunya apa? Non? Rano? Rano lagu nih? Dewi, Rano. Ini ki Mbak E ini lagunya apa Mbak? Lagunya apa? Hah? Orang ngerti nyunan. Hei, sekarang ini lagunya apa Pak? Hah? Lagunya apa ini? Oh, rondo wah, rondo kempling. Ya. Yeah.